Kowe engko nang kono mlebu warung ya mlebu warung tenan ya. Tenan lho panjenengan mangke lek pas wangsul utange langsung lunas. Alhamdulillah. Muga-muga iso lunas. Muga-muga iso kasembadan. Amin. Nggih. Wis aku marem didongakne anakku wedok ngene iki. 100.000, Pak. Penak men. Aku diingi ya nyawer bocah-bocah ya Abang Sito kene kono. Oh, kae bocah kono. Jenengan nyawer njup to, Pak? Utuk kae inung ke lho. Dibagi. Tapi ya alhamdulillah tanggal 15 aku teke job nyontro. Alhamdulillah. Allahumma amin. Amin. Banyak teman, banyak konco. Banyak teman, banyak rezeki. Betul. Tak kenal maka tak serampang. Sayang. Kok diserampang. Sayang ora oleh. Bagus. Ini tadi ada requestan dari Bapak Sinten? Widodo. Towel pun kawet diingi lho, Nduk. Ya Allah, aku yo tak telepon aku sampai tak blokir lho, Pak. Masa? Lah apa enggak telepon aku jalukane sumanding? Mau menyanyikan sendiri apa bagaimana, Bapak? Dak, wonge request. Oh, request. Request ya umume nggih. Umume apa to ya? Ya maksudnya umume joget ngoten. Wong ngono. Iya to. Ya wis, siap. Tak jogetane, Nduk. Sumanding minangkani pamundhut saking panjenenganipun Bapak Widodo. Monggo dados. Kembali bareng-bareng Puri Budaya. Ada sumanding spesial untuk Anda semua. Monggo Pak Wid. Dados. Sen bulan kekencar ratri gure jagat barang kawan si reki natangko tresno nyanding sliramu manis sesut aku.
Jika mau senali ya wiji takane pati. Ayo mas, supaya hati sayang sada sesandingkan kanjatyo mimimin kuno setie katresna. Pujen ko sayang manggih-manggengan mrebiso kasembadan atau jatine kesetiaan. Sumpah hati sayang manggihkan gekan kang ketyo mimimin tuno setie katresnan. Pujen ko sayang manggihkan gekan mrebiso kasembadan atau jatine kesetiaan. Mrebiso kasembadan atau jatine kesetiaan. Sumanding sampun katur nggih Bapak Widodo. Piyantune ingkang pundi? Aku ki yo golek nduk, ngene ning endi ini jale takon ngacung, ning endi ngene jane? Oh menika. Ndi? Menika. Sing ndi? Lah menika? Pokok teng mriko. Lah ora nang ngono yo. Lho wau wonten. Arah-arahe ning kono kae lho. Teng. Wah, Sing ndi? duka. Wah. Kowe ki yo. Aku yo ora ro, Pak. Nggih, terima kasih Pak Widodo. Inggih. Supanding sampun kula aturaken dumateng panjenengan sedaya Inggih. lewat Pesinden Rin Piananda. Ah, engko terus ning jaran nduk ya. Nggih, mugi-mugi saged dados jampine sayang ngoten Saya nggih. betul. Sumangga dilanjut Bapak. Dilanjut. Agus. Wes, saiki lanjutnya kowe ning kono. Sembah nuwun, Aku ning Bapak kene. Agus. Bocah endel era umum. Oke, terima kasih Pak Widodo menika sumanding sampun ngaturaken dumateng panjenengan saha para pini sepuh ingkang rawuh wonten ing kalenggan menika. Niki bapak-bapak pecinta petayub. Mangke saged jumeneng kalian puri budaya beksan langen tayub. Kalian pesinden-pesinden puri budaya wonten ing kalenggan menika. Aku njaluk serampat, Mas. Iya. Ngene. Sing nom dibagi, sing tuwa ya dibagi. Iya. Putri Widya. Tansah lewong atiku kayong-yon sagaku saya nambahi wangun dasar ayu ora mau hatiku dadi komeng sekene aku wis Pokmu kapan? Iki mang kok beda dhewe nyapa Pak Agus. Pokmu kapan? Liyane bodho ngene-ngene. Ya kalau mongso ki ya ngono lho. Kalau mongso ki ya ngono mau sing siji yo jaranan panglaran ya wis. Lah saiki sing para pini sepuh ki jalukane kan ya sing tayub-tayub kan Kersane lho. rata nggih Pak. Sedaten Dadi aja sing kebagian. sinuman tok sing diladeni Betul panjenenganipun para pini sekali. sepuh
ya kudu diladeni. Nggih leres. Pamundutipun tayub ya kudu diladeni. Nggih, enten pamurutan tak ya, Pak? Ya eneng. Oh, mangke. Saiki Sakniki. podang kuning. Ayo diaturke. Oh, niki sampun wonten enten sampur nggih. Nggih, mengke Mas sampure sik. Iki wis ben ayub nang kene ae dhisik. Sampean ya, Pak ya. Oh, wong papane ya isih urung diresiki kok ya. Tapi niki nggih saged niki, Pak. Insyaallah nanti pecinta-pecandu tayub Nggih. kami harap untuk bergabung bersama Puri Budaya. Ngono ya, Nduk ya. Nggih leres. Saiki kowe pengen matur apa ora? Nggih, niki kula aturaken wilujeng dalu nggih kagem para tamu undangan sedaya mawon ingkang sami rawuh, juru rewang, juru ladi. Betul. Nggih niki dalam rangka memeriahkan pesta pernikahan toh, Pak? Betul. Saya tak inseng. Sapa? Nah, Mas Danang dan juga Mbak Tuti dan juga Mbak Tuti niki pengantinnya dari mana kawasan mana? Aku kok ya urung. Lho kok iso sampean Iya. daro toh, Pak? Aku ya gur maca nang kene tok kok ya. Mboten enten nganu oret-oretan Ora catatane eneng. sampean biasanya nyetok kok ndak ada. Ora eneng, ya wis didongake Ya ae. wis, nggih. Muga-muga bisa jumbuh ingkang sarwi kinayuh sembodo ingkang sarwi sinedya, lestari ingkang sarwi Amin, kaesti amin, bisa ya kaken-kaken Rabbal ninen-ninen alamin. kaya mimilan mintuna. Nggih, laras. Anduweni sifat runtang-runtung sakaro-karone. Gancat ya, Pak ya. Wes iki kok pagah gancat to Sampean iki. wis tak dudoi lho, Pak. Enten toh, Pak? Nggih. Kok iki kok demenamu pagah gancat to ya. Mboten ibu gancet. Pin, Oke. jalukane gancat to, Pin. Kayak piye Ya bocah ta Mas iki? Apin ta ho pernah. Kok malah mesem. Aku jeneng karo bocah sitok iki. Tegese ki iki runtang-runtung mau lho, Pak tegese Agus. runtang-runtung wong loro. Nggih. Ganjet niku mau. Wes Nggih, iki. sama nggih niki nembang. Ya wes nembang Napa, Pak? podang kuning Podang dados kuning. monggo. Nggih, Niki kula aturaken monggo. dumateng panjenenganipun para among tamu sedaya kalian panjenenganipun Bapak Kaseni kalian Ibu Srilah monggo dipun midhangaken. Monggo Mas Apin. Suara kerasan keluyuran anggone ising tak sayang mobeng miteranggon kok goleki nora kroso iso awan nganti bengi iman yen nganti liya kenyawan kleyang
Ya, jan gayeng tenan, ora usah watuk. Lek watuk aja ditutupi. Timik ora apa-apa. Mangke nular jenengan madoni kula mangke. Ndak. Mboten. Ndak, aku apa tahu to madoni ora tahu kok yo. Oh lah iya. Engko ben guyu karo bocah-bocah son kae. Tetembangan menika podang kuning kula aturaken dumateng panjenenganipun para rawuh ingkang ketemben rawuh, Nduk, diaturaken sugeng rawuh pinarak lenggah kanthi sekeca sinambi ngedhapi dedaran kang sampun samekta. Ugi mirsani puri budaya wonten ing kalenggahan menika katimbalan dalem dening panjenenganipun Bapak Kaseni. Kasemi. Sapa? Kasemi. Kaseni. Bapak Kaseni. Nah, dalah. Kalian Ibu sinten, Pak? Ibu Srilah. Ibu Srilah, nggih. Niki napa? Aku manoh. Enten pamundutan apa mboten? Urung. Oh, tasnya dereng. Ndak. Di stop rian berarti niki. Ya kok disetop to ya? Bener, Pak? Ya nyanyi. Sak lagu kas. Gitu banget napa Pak niki, Pak? Ayo, terpesona. Apa to kok? Kok terpesona? Jale kae bapak-bapak sing ning kono kae lho, kae nang burine Mas anu kae Apin kae jale takono nang guyang-guyu kae lho. Ya ampun. Weh, ampun. Lah aku wis parfuman Pak sampean aja kayak ngono. Masa jale wis parkuman tenan ye? Sampun. Wah, wis. Wangi to. Wis. Wangi. Nggih sugeng dalu Bapak yang ada di belakang. Apa Pak jenenge, Pak? Panggung. Sanes Pak niki lho, Pak. Ndi? Geber apa, Pak? Apa? Tulisan puri budaya. Banner. Oh, banner. Piyo. Banner. Iya, Kok di sini geber? kelihatannya cuma saenil, tapi tetap kelihatan loh Pak ya. Nggih sugeng dalu nggih Bapak Ibu. Niki enten pamundutan napa Pak? Campur sari dangdut napa tayub napa Langgam. langgam napa? Napa? Tayub. Cacai trayub megane Pak. Nggih enten napa mboten? Meneng apa ora? Mboten. Lah ora nang ya wis nyanyi dhewe ning kene. Ya sempenting ditawani lho, Nduk, ya wong tawa-tawa. Iki ya setengah. salah, nggih. Iki setengah ya tawa-tawa ula ngono. Mboten. Nggih, mbok pilih panjenengan badhe request lagu. Menika panjenengan nggih sak matur wonten kanca-kanca sedaya wonten ing kalenggahan menika. Wis, saiki aku manut kowe. Terserah Anda yang penting bersuara. Sing penting bersuara mulai bayaran ngoten ya, Pak? Loh. Lah pripun? Kok kowe ngarep-ngarep bayarane wis kok jaluki diingi wis dilunasino karo bosmu kok. Wong nggih to, Pak. Mangke jenengan klintu to Pak Taji, kula dereng kok, Pak. Lah wis dilunasi lho Mas ya. Dereng Pak kula. Lah Pak. ya wis. Loh, Wis. ngono to, Pak? Klintu Pak jenengan, double berarti Pak mangke. Ya ora no. Lho jenengan sampun, Pak. Aku ya urung lah, aku mesti dobel lah, aku carry dhewe lah aku njaluk bersasi kok. Ya. Puspitonolo Mas. Pupitonolo. Pupitonolo. Ya, diaturke, monggo. Sarengan kalian Minataya Audio Production. Wanotya ayu utama ngambar aruming kusumo mulai
rasa tresnoku arep tanku jiwa katon pamani sisakan kanan hati minunsi katon kinalung takkan tiani jodoh katresna tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku ada yang kau tahu lakukan kesuburan yang seni tresna katuhu dan ono liya mong sira sayangku Indonesia. Ono liya sayangku. Sing kok sayang ki jane sapa? Sing ning omah. Oh, sing ning omah. Iya no, Pak. Sing ngeterne mau. Setia, Bos, setia. Waduh. Dhewe ya. Aku sama arek lek setia neng kono karo setia neng kene lho, Cok. Nek kene setia ning kono, setia ning konone ya setia, Pak. Nah, aku mediku ya ngono kuwi. Mboten, kula niki kan gadis setia to, Pak. Oh, gadis setia. Dulu gadis setia, sekarang istri setia. Oh, ngono berarti istri yang saleha. Iya no, yang salehah nawe dhewe, Pak. Saleha tenan apa salehu iki? Saleha, Pak. Saleha. Iya. Tenan lho Jenengan ya. pripun, Pak? Satu untuk selamanya lho Nggih, ya. leres. Selamanya neng kono, selamanya neng kene. Nakal Pak Agus. Iya. Ora lho, Bu. Nggih. Aku kuwi marahi ya Gojekan sing ya, Pak, ya? sing apik-apik. Oh, Ini ki nggih, ya nggih. amung gojekan. Nggih, No. Dadi ora ana tujuan liya kok terus arep ngene-ngene ki ndak duwe. Nggih. Pendekare sing marahi aku pendekare kok ya. Sinten, Pak? Kayak Mas Suyan Wang Endang. Masya Allah, kabar. Oh, sing arepe anu itu Pak dilongkas, Pak. Iya. Arepe nganu. Aku sing marahi Mas Suyan kae. Iya. Pak Suyan lho setia lho, Pak. Satu Urip untuk iku kudu selamanya, dilakoni. Sing becik ora oleh neko-neko. Pomo nyambut gawe yo sing lurus. Lurus. Ora oleh menggak-menggok. Tapi yo menggok paling ngenut me, Pak. Wong ngono. Nggih. Iya. Nggih sampun nggih, Pak, nggih kula. Iya. Nggih. Iya. Nggih. Matur suwun yo, Nduk. Matur sembah nuwun sangat Pak Agus. Sampun Monggo dipun aturaken. dilanjut. Alhamdulillah. Nggih, kanca-kanca matur suwun sanget.
dumateng panjenenganipun Bapak Kaseni sampun nimbali puri budaya wonten ing kalenggan menika Bu. Niki wonten pamundhut napa mboten Bu? Ibuke niki lho sing jejer sekawan niki lho. Napa Bu? Lagune Tali Kotang. Nggih. Napa? Jambu alas kulite abang sing gagas wis pecicilan ngoten. Oke, nggih insyaallah Bu, mangke kula layani. Mangke kula dangu mriku. Ngoten, tapi kula lek dhewe nggih mboten izin, nek mboten titutne sinden kula niki mlaku ngoten nggih izin lho Bu. Tapi lek titutne sinden insyaallah mboten. Nggih, monggo Hani Kusuma Puri Budaya Indonesia. Ya. Ya Allah, meku mati. Kae sing siji kae. Ya ampun, ya ampun. Piye kabare? Piye kabare Cahayu ya Allah? Aduh yo. Rumangsaku kok mesti lek ngono kuwi lho hiperbola ngono. Gelut. Aku sampai ndredeg lek ku ngene tenanan kok endati to ya. Ya Allah, ampun, piye wartosipun jenengan sehat. Piye kabare, Nduk? Alhamdulillah, Alhamdulillah sehat ya. Ya muga-muga pinaringan sehat seger waras. Amin. Aku ya ngono dongakno sehat terus. Amin sehat. Saya iki kok ajake saya kuru apa klambine sing metetet. Iki tak omongne karo bocah-bocah kemang lho. Napa? Iki klambiku apa awakku sing rada gedhi ya. Tapi api ngagem ungu-ungu ngene iki. Pantes ya, Nduk. Pantes. Bagus ya, Nduk. Kaya ngolongol ke lho. Kok ongol-ongol piye to wong koyo ngene koyo ongol-ongol iki. Mendut rada apik Oh mendut. iya, lek mendut kuwi apik. Telung asepe. Lek ongol-ongol kuwi engko bre ya ketara nongol ngono. Telung rambak. Dalu menika bagus Nggih. soalipun Bapak Kaseni kalian Ibu Sri Betul. Kagungan kersa menika ngunduh manten. Betul, Nduk, Cahayu. Mbak Tutik. Tutik kalian Mas Danang. Mas Danang. Mugi-mugi Kowe ngerti tegese tutik to? napa? Metu titik. Apa nih? Metu titik iki tegese guneme metu Guneme ngono lho. metu, nggih. Dadi lek disapa tangga teparo kuwi mesem. Mesem. Aku ora disapa ya aku demenanku ya mesem. Mesem. Mergane ra iso mingkem. Lek demenamu mesem-mesem ora mesem. Nggih, dongakake Ya, mugi-mugi. didongake. Temanten kekalih menika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diparingi momongan ingkang soleh lan soleha. Amin. Kagem Bapak Kaseni kalian Ibu Srilah matur sembah nuwun sampun kepareng nimbali puri budaya sak rombongan. Sak rombongan. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras wilujeng lan karahayon. Ya. Mugi mekaten kanggem para tamu undangan ingkang sampun sami rawuh. Lah menika to lampahipun Sri Atmojo. Sinambidah. Ngorati tutuk aku wis meneng ae ya. Kudune ditutuk kodok ngorok. Wayo. Kaya malah jenengan ngertos anu napa? Piye. Tegese Bapak Kaseni menika. Aku ora ngerti jale. Nah, menika kasembadan. Kasembadan. Mugi-mugi Bapak Kaseni menika kasembadan napa ingkang dados Gegayuhanipun. Napa ingkang dados keinginan dan tujuane. Ya. Terus mugi-mugi nggih saged kasembadan. Ya, Menika selamat. Bapak Kaseni sekeluarga mugi-mugi pinaringan selamat ing donya ingkang sampun cemawis menika Ya. sampai tekaning belahan. Ni niku nyeni.
Nyeni. Buktine to ngunduh mantu Wah, iya, Bali iya, Puri Budaya sak rombongan nggih MC-ne niki menika sing ganteng dhewe sak Indonesia Raya merdu. Ya ongol-ongol ya. Ya. Mendut. Iya. Kayak angal-angal. Apa mang sing kasembadan. Kasembadan. Menika selamat. Selamat. Niku piyantune nyeni. Ya selamat dunya, selamat akhirat. Amin nggih, amin. Aku ki ndek ingi ngartekne ngene iki terus mulih aku disangoni 500.000 Pak Agus. Ya Allah, lek meteknemu marem. Marem. Lah iki Ngono ki kok dum karo sapa? Ora tak dung tak nggih dhewe sing mikir aku dhewe kok. Wong ngono. Engko tidum karo aku ya? Heeh, engko tak dum kok karek anu Bapak kasene pundi, Po? Bapak kasene pundi to? Wah niki. Nggih. Matur sembah nuwun Bapak. Tapi kok matur sembah nuwun urung diparingi. Lah ya urung diparingi, engko lek diparingi ya matur suwun. Nggih. Matur suwune ya sampun nimbali iki mang awake dhewe. Mugi-mugi sak rombongan. Sehat selamat Nggih, sedheripun. amin ya robbal alamin. Jadi Pak Kaseni takonono Napa? lagune njaluk sing piye Ya ngono. lagune langgam campur sari tayub jedor Tayub, rapok tayub, dangdut. tayub. Kok seneng Pak Kaseni, niki nyebune lagu napa Pak Kaseni? Hadra. Hadra Pak Kaseni nggih. Azhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya ngono kuwi. Iya, Aku iya. dhewe apal sakjane, tapi saiki wis lali. Wis lali neh. Nggih. Niki Pak Kaseni nyuwun lagu napa Pak Kaseni? Lagune Napa, Pak? sing dangdut napa campur sari? Diparingi langgam rumien. Dangdut. Dangdut napa dangdut Oke, siap. Monggo dados bersama. Matur sugeng lelenggahan kagem sedayanipun ingkang sampun sami rawuh nggih. Sarengan kaliyan Puri Budaya Indonesia. Nadyan aku bocah gunung toh kangen tumongku ora susah ade nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen bisa dadi lakon ing sliramu Wah, Lek gayeng nek regeng nek kompak kados wahne wis mekaten Pak Agus. di nang jajane bengoke bodo banter-banter. Lah iya, jajan nek urung metu ngono. Jajale lek urung metu ngono ki paling ya lah bengoke ya ngono wis ngono ki lho an diomongi bocah-bocah ki ya wis ngono ki lho. Lek kopine wis metu tansaya. Tansaya. Lek bengok ya Allah, ya Aturan Allah. kaya pasar. Jendak Iki UM. Lanjutane Apa kowe raka apa? kelingan. Kelingan, heeh. Kelingan. Isis no nek kuwi. Ya, terus kendo. Sing gendeng Jepang ke sapa ta kok prengas-prengas seket mang demen aku malian. Alah, bocah luron kae.
Cah luron. Apa kowe ra kelingan omahku ana latar padha kegocekan Sugeng dalu panjenenganipun Bapak Marjo. Bos dari Minajaya Audio. Apa kowe ra bocah gunung. Bocah gunung. Bocah gunung. Kowe nak lho, Nduk. Sone ya penak. Sone penak. Heeh, kagunganipun Bapak Marjo. Bapak Marjo napa menika judulipun? Judule son to? Nggih. Minajaya MJ. Minajaya Audio. Minajaya Audio. Sampeyan apa wis kenal apa urung? Dereng. Saiki tak kenalne ayo. Tak kenalne ning ngarep kono. Ya. Ayo Duk. Tak tutke sowan wonten ngarsanipun panjenenganipun para bini sepuh ingkang sakmenika sampun ngempal wonten dalemipun Bapak Kaseni. Tak tepokke karo panjenenganipun Bapak Marjo. Bos Liling Gondo Suli. Ya. Ayo. Wis teko kene wae ta ayu. Saiki tetepungan karo panjenenganipun Bapak Marjo. Bapak sehat nggih. Nah. Cita. Napa? Selendang sutra kuning. Selendang sutra kuning. Iki sing tak aturke mau lho, Nduk. Nggih. Bosipun Minajaya. Minajaya Audio. Benjing kula
arepe buka franchise sound system. Ngono. Jenenge Minak Jinggo. Minak Jinggo. Al sing abang no. Sing abang kuwi engko yogur titik. Allah, matur sembah nuwun nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat Bagas Waras. Usahanipun lancar, rezekine lancar barokah nggih, Pak. Iki ora gur sontok nduk usahane. Napa malih, Pak? Iki panjenenganipun ya pengepul lele sedesa Gondosuli. Lele sedesa Gondosuli, Mas. Dadi kolame iki nang pirang-pirang hektar. Pirang-pirang hektar. Wah, aku jane ya gelem dibagi seprapate. Seprapate gelem. Gelem. Eneng syarate Apa gelem. kuwi? Syarate takok Pak Marjo. Gege ampas setoke kuwi wis dadi duit lho Pak Lah Agus. iya. Ndahne yo daginge, ndahne yo sembarang-barang. Lah diomongi obah, diomongi lek wis kadung roh dalane duit ki panggah dadi duit. dadi duit. Nggih, Pak Marjo. Selendang sutra Matur suwun sanget niki wau pamundhutipun Selendang Sutra Kuning. Mengke dipun aturaken wonten panggung. Nggih. Niki Pak Kaseni. Ya Allah Pak Kaseni kula padosi lho jenengan wau Pak Kaseni. Ya ampun, sehat nggih Pak Kaseni nggih. Sehat Pak nggih. Jenengan badhe mugi-mugi pinaringan Bagas Waras nggih awet anggone momong anak putu. nggih. Satemah pinaringan karajan anggone mangun bebrayan kalian keluarga ya Nduk ya. Nggih Pak Agus leres. Jenengan wonten pamundhutan apa Wonten pamundhut Pak Kaseni. Pamundhutipun napa? Nggih. Dandang gula manten anyar lah iki. Golek otake dandang gula manten anyar. Niki Bos Ibu. Wow, Ibu ingkang Masya Allah. Bu Srila. Matur nuwun sehat selalu Bapak Kasni nggih. Yo, ngene iki seneng aku. Semangat. Nah, Ibu pundi Ibu Sri? Ibu Sri iki lho nduk kambine iki lho. Ya Allah Ibu, Allah sehat nggih Ibu matur sembah nuwun. Ibu ya isik unyu. Walah ya ampun Mbak Tuti. Mbak Tuti ya Allah. Sampeyan nyarene kok sik ning kene. Iya. Ndang mlebu kono. Badminton. Sepak bola. Sepak bola. Sepak bola. Padel apa ya saiki? Pilates. Mantene kakung Mantene sing kakung pundi? Wonten ngajeng nika. Pundi? Nggih. Tengah nika mantene. Mas Danang. Mas Danang. Ayo salami Nduk, disalami Nduk. Disalami. Sampeyan kok isik ning kene. Kok iso sampean ning kene meng piye to ya Mas Danang? Ndang mlebu kono lho Mas. Ndang mlebu kono lho Mas. Mbak Tuti dijunjung. Digeret. Kok ora wani? Kok iso ora wani? Dadi bojone sampean. Iki wisa. Wisa iki. Ya lek karo aku wani apa ora? Masa digeret. Ndak wani. Niki Mbak Tuti niki pun sah milik jenengan. Milik jenengan Wis arep kok kapak-kapakne niki pun tisahne kalih Mbah Mudin kalih Mbah Naib. Mpun tisahne secara agama, negara dan juga adat widiwidono. Ngoten dadi niku sah wis arep kok garap sing model piye oleh. Mbok olah-alik, mbok gulung apa mbok lempit ora apa-apa, Mas. Ya ampun Mas Danang. Mosok dadak diwarai. Wis ora marahi Mas Danang ya. Mas Danang request lagu napa mboten? Mboten. Mboten. Oh dikei Puri Budaya Sempuh enak penyanyine sindene ayu. Mboten request blas. Blas. Mboten persiapan nggih. Mengke halo malih. Mas Danang matur suwun nggih. Sembah nuwun Mas Danang. Nggih, niki Mbak Tuti. Piye-piye kono lho Mas. Mbak Tuti, sik to, Mbak Tuti urung kok takoni lagune menapa. Mbak Tuti request lagu napa mboten? Pujaning sing. Nggih. Wonten napa wau? Bapak Pak Marjo. Pak Marjo. Sutra Kuning, Selendang Sutra Kuning. Bapak Kaseni wau Dandang gula manten anyar. Tutik pujaning sing. Pujaning sing. Jenengan request napa mboten? Mboten. Sugeng tak berdaya nggih. Siap. Halo Bapak. Tak berdaya. Oke, niki bar niki mengke tak berdaya nggih. Bar Pak Marjo. Nggih.
Siap, wis pokoke Matur diratani. suwun. Anu, apa pariane ki apa Pak aku jenenge? Piye parian sing ndi? Kripik gedang, kripik telo. Ya terus Site edang atau sing penting padha rata. Injil sesaringan kalian puri budaya lo iki. Niki pamundhut saking panjenenganipun Bapak Marjo Slendang Sutra Kuning. Ayo Nduk, diaturke Nduk. Weh, jen masuk wis. Dekeken kono ya wis laris muga-muga ning bature. Kok eram jane. Oke, matur suwun sanget. Nanti ada permintaan-permintaan, ada tak berdaya, ada Slendang Sutra Kuning, ada apa mau? Dandang gula manten anyar. Dandang gula manten anyar. Nangkani sedaya iki. Ya, diaturake monggo. Tembang spesial kagem Bapak Marjo yang punya. Bapak Marjo Slendang Sutra Kuning dados. Yo! Ada Hani Kusuma. Sesarengan kalian puri budayanya Indonesia. Masuk Hani.
Hani Slendang Sutra Kuning. Kusuma. Nggih. Pamundhut saking panjenenganipun Bapak. Bapak Marjo menika sampun katur mugi-mugi saged dados jempinipun sayah kagem Nggih. Bapak Marjo ugi kagem para tamu undangan ingkang sampun sami rawuh sedaya wonten mriki nggih Pak Agus. Iya betul Cahayu. Pamundutan tasih wonten kalih menika. Kalih iki engko ya diaturke Nggih. ning yo gentenan lho Nduk ya. Nggih, niki kula sampun. Sampun insyaallah. Monggo Nggih, dipun monggo. lajengaken. Menika pamundhut saking panjenenganipun Bapak Marjo sampun ngaturaken sarengan kalian Nok Hani Kusuma saking Puri Budaya. Tadi ada permintaan satu tembang tak berdaya. Ini untuk yang request kami harap untuk segera naik panggung. Monggo kami persilakan. Ya. Ayo, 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 ao, monggo Kang Mas katuran jumeneng tindak wonten ing pepanggungan sarangan kalian Puri Budaya wonten Kalenggan menika ngaturaken panglipur dumateng panjenengan sedaya. Nok Putri Widya kami persilahkan monggo jumeneng ngladosi pamundhutipun kadang-kadang ingkang sampun rawuh wonten ing Kalenggan menika. Monggo Bapak monggo.